Woi lur, sebelum nonton subscribe dulu biar kami semangat melanjutkan konten ini. Dan jangan lupa nyalain tombol lonceng biar selalu update video dari kami. Selamat menonton, relax coy. Vicky, Vicky. Ah, gembel aja so. Emangnya kue lara apa lah yu? Jare dokter aku ODP corona, Kang. Duh, corona yu. Wes yu. Malah corona barang aneh-aneh. So nek wes mari tak renene sasi ngarep. Ndang mari yu. Balite dono ya kudunya gendeng. Aduh. Wah iya ya. Wah pandemi ngene. Cek kon narek. Lha nek aku kena corona piye iki? Iya iso mati dadak. Duh iki. Kacau iki kacau. Wah iya. Mumpung Mr. Bos lagi lapan dari Rusia. Ngopi ae iki, los sasi sore. Yo ngopi ae, Dek. Apa? Ale, tinggal rapat. Kamu esok-esok apa marani cim-cim kok? Pak kon duwe duit 300. Wah iya sido kaya 300 iki. Cim-cim, I'm coming 300. Iki togeng nek endi ayo yo. Jare apa meruput isu-isu. Nanti awan ngene. Tak sholat 2 sek ah. Wow. Iya deh, sholat 2 sek. Senajan dhewe iki wong ora duwe, bendina kudu nututi lakune donya, makarya golek bondo donya kanggo nyukupi raga. Tapi tetep aja ngasih lali karo sing kuwasa. Ben besok nek mati panggonane lega, padang jinglang ora patek rekoso. Ya wis nek donya rekoso, mosok nang akhirat ape rekoso. Salat dhisik.
300. Cuim. Wih, cah iki nek endi ah? Cuim. Sembayang bagune. Modele wek kok manuk banyak ya. Cilik sing gawe urip kok. Ya nyampe atine. Ya wis, tak tenane. Tenane gini. Sopo iki mau aduk-aduk? Weh! Turu. Nangis. Wah, iya lah. Iki mau ketak gugah itu megawe ta ora wis sore enten-tenanem kok. Sido. Kandok jin. Ya paham gak wis ah? 300. Yo, no, gampang ono jero. Ya sip. Yo, lah ini sik. Ngene ya. Di Sultan. Aku wis ra sabar. Sik ya. Nggih, sik. Sing penting duit es mbek aku. Ya, Sae, ta nggih? ya. Nggih bener. Piye iki? Nggih sik, tenang. Sabar sik go. Carane iku diudut ta ora kowe? Ya ora duwe. Kopi. Walah, ya ora duwe ah. Cukup tak nggo tuku beras tak nggo mangan ae, alhamdulillah. Ya wes ayo ngopi. Lah, Mbak aku. ora kerja piye? Wes go gampang anut aku wae. Lah, Penting ini ngopi. nang tas salen. Wis ngono ae, kesuwen. Iya wis anut. Yo. Salen nang ngopi kok. Kari iki lah. Deh duwe sak tas kari ya. Tugas, kopi. Yuhu. Bentar ya Mas ya. Gue. Ini kopi ya. Kopi Mas. Ge. Kopi Mas ya. Nggih. Sik ya. Aku ah. Ambil ya Mas Yojoan. Aku lo. Sabar, sabar. Wes. Adek, kentenan. Ge. Dah. Ngopi. Pikiran. Aduh. Oke Mas.
Api maapi. Iki gorengan apa, Den? Pinter gorengane. Wes sae kowe iku. Hah? Kita berapa? Tak beli saya Mas Umar ya. Kepiye lah, ndak. Situ kerja ta ora? Sido, sesuk tak parani, tak pruput neh. Kamu wis tak 300 lho. Yo, ora kuwatir lho. Karo aku, Biasa. ya. Beli saya. Hati. Ya. Lim. Jadi Bu, ya. Nggih. Cincin. Saiki. Yo saiki ya. Wis ngene iki lho piye? Dolem, Nom. Ya, Helm. Helm. Mbok tukono piye? Dolem lu tukokno. Duwe bro nek jalo-jalo. Yo wis, ngono man duwe. Ya masuk. Mangkat sak ya. Ah. Yo. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kilo bos yo. Kondian ya. Kancami tenan apa ora? Modele koyo manuk bangak ngene iso kerja. Tak warani. Tanggunganmu ya. Yo, siap. Jenengmu sapa le? Tim bos. Ya wis saiki awakmu tak tampa ning kene ya mulai kerja ning kene. Sing tenanan sing kerja ya. Nggih. Engko sing apa wae sing durung ngerti iso takon karo Togeng. Kok niku, Jo? Ya. Nggih. Ya wis saiki mangkat wong loro aku tak nggarap saham sik. Nggih. Bos, Piye Nadine? anu bos. Anu piye? Iki kan wayah usum pandemi corona. Jalan keluarnya pripun, Bos? Jujur aku wedi, Bos. Ijo iki. Corona ya. Iki tahun 2020 ya, Geng? Nggih. Mangkone kembar. Iya. Aku cilik iku kelingan, Geng. Tau dikek pitutur karo bae, Geng. Pituture ngene. Cung. Sok yen wis ketemu tahun sing kembar. Bakal ketemu zamane langgar bubar. Masjid korat-karit, Ka'bah ora kaambah. Begajul padha ucul, manusa sedo tanpa diupakara. Kawula cilik padha keluwen,
Punggawa negara makarya ngasilali keluarga. Kang kembar pripun, Mbah? So, yen wis tekan titi wancine, awakmu bakal nyekseni lan ngerti apa tegese pitutur kuwi mau. Nah terus pripun, Bos? Ora sawedi, Geng. Ora sawedi. Jodoh, rezeki, pati. Iku wis ana sing ngatur, Geng. Berarti ora usah wedi, Bos ya. Ora usah. Ora usah wedi, Geng. Pas wedi. Yang penting awake dhewe iki yakin, mantep karo sing nggih urip, aja lali ndonga ya njaluk keselamatan. Soale kabeh sing ning dunya iki ana sing duweni, termasuk coronamu ana sing duweni. Nah. Paham, Bos, paham. Kancamu pencilaan. Lanjut. Rasa wedi ya. Nggih, Bos. Imane ditata. Ya. Insyaallah. Paham. Ya wis, saiki mangkat wong loro ya, tak terusno sik. Nggih. Bang iki ora kapok-kapok. Titen nggo dino iki nek rasake kapok. Narik. Winainu. Waalaikumsalam. Kok kowe neh? Apa meneh? Kandhani ana corona iki mudeng basa manungsa ta ora? Cim, jatam iki. Wong iki nek karo aku wedi nek pakat. Ijel tak tes ora nagih iki. Wong aku urung tau nagih kok. Berarti ngetes cara ceritane. Yo, ki jajal. Aku urung tau mbok warai. Wis ku jajal caram dhewe. Ki. Kang. Piye kabare, Kang? Apik ah. Narek iku sing tegas. Dadine nasabe ben gelem bayar. Iya. Wis ah, jujur. Bayar utang. Sopo wani-wani karo aku? Geng? Piye iki, Geng? Ngamuk. Mana nih? Yo. Wes ora urus aku. Bayar. Kowe iki sapa kok wani-wanine koyo ngene? Piye lagi ngerti aku? Cim. Raja tegene kali dris. Urus karepmu. Aku ora ndek dhuwit. Njaluk piye? Kowe aja mau bayar. Yo wes. Usah kok. Apa kepiye? Ijo mau bayar? Yo Kang tak bayar Kang. Lewu iki. Kurang iki, Cim. Jalukne. Kurang, iki kurang. Piye? Bo. Oh no. Wih, nenek. Piye kok malah mlayu bantreng ngono. Bapak no re. Wis kok nek gini-gini malah ayo. Ati kene.